Lho, bose. Bos sing nyekel cewek sak SMA bareng ya iki. Wis nyekel cewek sak SMA bareng ya. Saya minta Anggreni, jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo. Besok dirapi pora ya. Waktunya tidur. Delok dangdut karo turu. Halo. Iya. Delok dangdut karo turu, kuwi turu kono dangdutan. Oh, los jebere kloso ya mbok. Cewek ya karek milih. Nek gelem. Ya nek gelem ra ya menjadi paksa piye neh to. Nek ra gelem. Oke. Wes ngene lanjut kok vloge. Asik delok foto-foto kae. Bang, foto karo kulo, Bang. Ora anu kulo rupa Jepang kulo. Halo. Kok rek nang jero gedung suarane mantul-mantul. Los kan. Hai. Ngambil satu-satu, Bos. Ambil satu-satu ya. Apa infonya? Info persenuhan. Oke, ayo damu bang keliling. Keliling yo. Wala kowe. Kowe sing nyekel penyanyi sak. Ya. Pak Lameng sibuk dengan Pak Lameng jek sibuk. Ada apa bos? Milion. Bos. Tenar bandre lo. Bandre piye bandre nyapa? Jaluk chip. Oh, bandre jaluk chip to iso. Biasa nih. Jagat juga nih. Eh, coba jagat iki to. Marem iki atas iki, Mang.
Iki to. Lho, nyandi? Ngeplok sik kuwi, caloro kuwi lho. Ayo. Anu, iki lho dulur meneh Pak Joko nek kopi. Kopi ra? Wis, wis. Bojomu piro? Mas, ngateno. Kamu di belakang layar. Iki lho, asline toprake ning mburi ngene iki. Ning mburi ini di belakang bokong saya. Nah, di belakang bokong. Oke. Sebenarnya seperti ini kondisi di belakang layar atau di belakang bokong. Itu Mas tenang. Topraan nih, Bos. Oke. Wes, Pak Muyar sing kono paling arek bar. Ayo medhi. Dito jalan ujung ya. Lho, jarane ndi, Mbak? Urip iki yo mung sawetara, mung mampir ngombe. Dadi yo ayo ngombe sing akeh. Heh? Ben mletre. Ngombe apa sik? Yo apa? Siap, Putra.
kapan di mana? Kuala, ini sih nunggang lagu. Tekno dong? Papa, Papa Doyo. Kita Dewan Tekno. Oh iya, iya. Papa Doyo. Doyo. Pacaman. Ini semua penyakit cilin. Lho, bose. Bos sing nyekel cewek sak SMA bareng ya iki. Wis nyekel cewek sak SMA bareng ya. Beh, ature kalah banget. Pun, Pak. Monggo, monggo. Lek, ya sing bateri neng to ki, Mang? Hah? Cewek lanang neng ndi? Ya, Pak. Ya. Enggak sosek, bos. Kecap ini deh. Kecap. Cuma kami ya? Kak. Aku udah suka. Sukanya kalau ditemenin cewek. Ada lontong. Kita review, guys. Ada lontongnya. Kita icip kuahnya dulu. Tapi nek kowe ngganteng ngono ra ndek cewek ya rugi, bro. Tenan. Apa, bos? Oh, arune carry, bos. Hate ne carry. Saiki piye? Ora ndek pacar yo. Leh, main bakso ya karo iki lho, piye iki? Aku jane ngenteni yangku lho. Tapi yangku reneng ning kene. Ya kayak piye guys yang ngurusin siapa ya? Foto kabeh. Kan udah ngapain hati video. Ayo. Awas ya gaduk, nek gaduk. Ye, anu ya, ngetone ya cici ini lho. Ana gaduk. Oke. Tak coloki rasa wedi. Chat. Eh, piye iki, Bos? Di belakang bokong. Eh, Chat. Di belakang bokong. Baiknya di belakang bokongmu, gak di belakang layar. Sarang bos ada. Eh? Oke. Agak dilayani mas ya. Oke, bantu kaos. Nanti? Bantu kaos. Lihat kaos di rumah eneng no koe. Thank you.
di belakang bokong ini. Oh, salah belakang layar. Layare ora ene kok. Ronda sahur ke bos. Joki deh, gue kopi ya. Kalau saya minta Anggreni, jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo.